Sugeng enjing pamirsa, sugeng rawuh wonten ing pawon Aldi. Saat menika kita sesarengan badhe ndamel nogosari kalian kolak. Sugeng amirsani. Pamirsa, kula Aldi lan kanca kula Kamila. Nah, saat menika kita badhe ndamel nogosari. Sepro sekawan glepung beras. Sekawan atus mili santen. 3 sendok gendis pasir lan setengah sendok sarem. 3 iji pisang kepok. Setunggal lembar godong pandan. Godong pisang. Lan lidi. Saat ini kita bagi damel nogosari. Angeni pun damel yang niko habis setunggal santan dipun panasaken nanti umum. Nah, lajeng gula lan garam, gula setengah sendok teh dilepetaken wonten teng tepung lan garam seprapat sendok teh diletakkan wonten teng tepung. Nah, niki takaranipun. Sak sampunipun umuk, santen dilebetaken wonten ing campuran tepung. Lajeng adonanipun diaduk ngantos teksturipun kados mekaten. Nah, lajeng saat ini kita badhe nguceki gedhang. Saat ini kita bagi nambah aturanipun saking nogosari. Nah, ojo lali ngangge sarung tangan sipatus boten kelet. Aturanipun sedang niki. Lajeng gedang dilepetaken. Lajeng adonan dipun kukus kinten-kinten kalih dasa menit. Nanti kita ngetos nadilan yang namanya kosari. Kulo kalian kasih badhe damel kolak. Kalian sarem, santen, teo rambat, gendis jawi, gedang, godong pandan, lan toya wening. Ingkang kaping setunggal, toya wening dipun rebus ngantos umuk. Sinambi ngentosi toya wening umuk, kita badhe nguncei telo rambat. Sesampunipun nguncei telo dipun racik.
Salajengipun inggih menika gedhang dipun oceki lan diiris. Nah, sakniki toyongane sampun lumut lajeng telo dipun lebetaken. Lajeng gendis jawi dipun lebetaken kalih mawon. Lajeng godhong pandan dipun lebetaken supados wangi. Nah, niki nggih sarinipun sampun saged dipun jayu saged. Sakniki kita tata wonten punggiling. Niki napa, Nak? Oh, niki nagasari saha kolak. Oh, ketinggalipun kok. Anu nggih. Eca niki ketinggalipun. Nggih. Kolak cobi nggih. Nggih. Niki engkang? Kolak niku. Wah. Mantep. Alhamdulillah. Niki kan napa, Nak? Niku nagasari, Bu. Nagasari nggih. Wah, apik banget teh iki. Nggih, Bu, matur nuwun. Wah. Wah, mantep tenan pisange iki kepok. Pinter-pinter ya. Alhamdulillah.